Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat, jamaah majelis taklim Al-Huda RW Gangsal, warga Sorowetan rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalemipun Mas Ahmad sekeluarga dalam rangka kentun doa peringatan 1000 hari menggah sedanipun almarhum Bapak Sugianto saha almarhumah Ibu Suginem kanthi pangajab mugi-mugi lumantar waosan surah Yasin tahlil dzikir estu saged beto manfaat kagem rohipun almarhum almarhumah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, kados adat idi sabenipun bilih kula panjenengan sami ketika ada orang yang meninggal dunia dari 3 hari, 7 hari, 40 hari, 100 hari, pendak pisan, pendak pindo 1000 hari, lah menika dipun wontenaken kentun doa. Kados adat mriki nggih menika waosan surah Yasin lan tahlil. Lah iki piye Mas Wahid, iki wis genep 10.000 dina. Apa lek kundungake wis rampung? Mboten. Kewajiban ndongaaken dateng tiang sepah menika setiap saat, setiap waktu. Sinaosa sampun diperingati 1000 hari, mboten kok ateges ya wis saiki aku wis ora mrengeti simbok bapak, wis lunas seludang ora sah tak dongake, mboten. Kewajiban mendoakan tetap harus kita lanjutaken. Sae dipun dongaaken bibar salat piyambak-piyambak, menapa dene dipun dongaaken secara berjamaah menika. Napa malih melanjutkan cita-cita kedua orang tua kita. Menapa ingkang dados kebiasaanipun tiang sepah kula panjenengan ingkang sae, sumangga menika diterusaken selagi putra putrinipun menika tasih mampu. Kados ingkang kula mangertosi Bapak Ibu almarhumah menika rutin jamaah wonten Masjid Legawa Darussalam. Pramila kula suwun putra putrinipun, anak turunipun sumangga anggenipun nerusaken perjuangan orang tua ngumawula ngibadah berjamaah wonten masjid menika dipun terusaken, dilanjutkan. Awit menapa? Awit itulah yang akan menjadi amal kesaenanipun tiang sepuh kula panjenengan. Kados dene dawuhipun Kanjeng Nabi, idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi
awaladin sholihin yad'ulah. Sedekah jariyah itu yang akan membawa ngantos benjang ketika kula panjenengan sedo masih lumeber ganjaranipun. Sedaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat menapa ingkang dados keterampilanipun tiyang sepuh ingkang beto kesainan kemanfaatan kagge umat manusia saged dipun tular-tularaken. Carane nukang pripun, carane bercocok tanam, bertani, berdagang, berbisnis yang baik bagaimana, menika saged dipun tular-tularaken. Awaladin sholihin yad'ulah. Nomor 3, putra ingkang kersa mendoakan tiyang sepuhipun. Bedanipun putra kalih tangga tepare niku, nak putra niku ndongake wong tuwa setiap saat, setiap waktu, terutama sak bibaripun sembahyang. Ananging nak tangga tepare sedulur niku ndongake dhateng tiyang sepah kula panjenengan karena merga memenuhi undangan. Kados dalu niki jamaah Yasin Tahlil RW Gangsal sowan dateng dalemipun Mas Ahmad merga diundang kapurih juron wewungon mendoakan tiang sepuhipun kekalih. Nak ora diundang ya ora bakal gelem ndongake. Lah bedane niku. Tapi kenal kalau putra putri anak turunipun insya Allah setiap saat, setiap waktu dia senantiasa mendoakan tiang sepuhipun selagi tiang sepuh menika muslim. Dados syaraté ndongake wong tuwa awake dhewe muslim, wong tuane awake dhewe ya muslim. Niku nyambung. Ananging menawi wonten kedadosan wong tuane awake dhewe non muslim, kewajiban untuk mendoakan sampun putus. Tapi kewajiban secara duniawi tetap dipun lajengaken menika. Pramila anggenipun otak atikipun para wali songo anggenipun ndongaake menika ngantos diparingi niki ngadepan ngajenge Mas Jojo niki enten gedhang, pisang, kembang setaman apa meneh jerone niki ora ketok. Kuinang. Gedhange wae gedhang raja. Ora mungkin gedhang kluthuk. Nggih to. Gedhang raja niku saking tembung basa Arab rojaa. Harapanipun ketika kula panjenengan nglempahaken para sanak kadang sedulur sami-sami nyengkuyung ndongaaken, harapanipun supados dipun tampi sedanten amal kesaenanipun dipun hadiahaken dhateng almarhum almarhumah menika. Kula simbole gedhang raja. Gedhang raja, terus enten sego golong, enten tumpeng. Ora enak ya, ana mburi tumpenge. Wis gonyang mburi. Ana iwak pitik, iwak ingkung, nggih Bu nggih. Terutama pasukan ibu-ibu wingking niku gawe iwak ingkung. Iwak ingkunge niku suwiwine disedakepke terus ditaleni. Ndase pitik niku kudune didingklokke ning saiki dadi didangake. Niku simbole wong manekung, wong sembahyang, sembah marang Sang Hyang. Mula atine jeroane diguak, dikosongke pikirane supados fokus. Mula anggen kula panjenengan sembahyang nika pikirane sing fokus, supados dipun tampi dening Gusti Allah disimbolke iwak ingkung lajeng suwiwine disedakepke. Manekung iwak ingkung. Lajeng enten sego golong,
sekul wudu saka tembung wudu. Wudu niku ben resik sesuci, pancene arep ngadep marang Gusti syarate kudu resik sesuci, resik raga ragangane, dilanjutke resik ati tingkah pokal gawene. Lah niku enten sego golong, enten sing damel gangsal, damel 6, damel 9. Niku filosofi simbol. Nak gangsal niku simbol rukun Islam, syahadat, salat, poso, zakat, haji. Nak 6 niku simbol rukun iman. Menawi 9 niku simbol penyebaran agama Islam wonten ing tanah Jawi, disebarke dening para wali 9. Janjane wali niku kuatah mboten namung 9. 9 niku namung kelompok Bapak Ibu. Sebab setiap regenerasi misalnya meninggal di antara 9 ini meninggal 1, digantikan wali diangkat 1. Mula diarani sunan. Sunan niku saking tembung susuhunan, orang yang pendakwah. Mula wali niku jane kuatah. Cuman kula panjenengan familiernya yang viral niku 9. Padahal 9 itu digonta-ganti terus pokoknya ben genep 9. Mengke sedo setunggal ngangkat melih, sedo setunggal ngangkat melih. Termasuk ingkang kula panjenengan kenal Sunan Kalijaga. Lah Sunan Kalijaga niku pun pergantian berapa kali niku punan. Jenenge Sunan Kalijaga, Jaga Kali. Lah niku sama. Pergantian mengke Sunan Kalijaga sedo ganti melih ngoten niku. Lah itulah diantara tradisi kula panjenengan ingkang dipun lestantunaken dening para tiyang sepah kula panjenengan, diantaranya saking para wali 9. Pramila kula panjenengan sami ingkang tasih meyakini tradisi menika sae, monggo menika dilestarikan, dongake dhateng tiyang sepuh, ziarah kubur, maos sholawat, kirim donga nika dipun lestantunaken. Syukur bagi putra-putrine, anak putune ketika ziarah kubur diajak datang makame yang kakung yang putri Bapak Ibu. Kenapa? Sebab perlu diingat, setelah pasca kematian kula panjenengan 10 tahun setelah kita meninggal dunia, biasanipun nama kita sudah tenggelam di atas bumi. Wis ora ana ling dikenal. Iki cek dikenal mergone cek tiba menyang anake. Mas Ahmad ijek kelingan karo bapa biyunge merga ijek tiba ning putra. Mangkeh putra Mas Ahmad pun nggadhahi putra ndhe putu. Ketika putu niki mangkeh pun duwe putu melih, dia sudah hilang, sudah tidak mengenal mbah buyute, mbah kakunge wae sok-sok wis ora kenal. Namanya sudah hilang karena mereka sampun sibuk dengan keluarganya masing-masing. Pramila kebanyakan manusia nama kula panjenengan niku masih diingat oleh kalangan manusia niku kurang langkung 10 tahun, 20 tahun. Setelah itu, setelah pasca meninggal kita semua, nama kita sudah ditelan bumi, wis ganti regenerasi oleh orang-orang yang baru. Paling banter enek kuburan nek ijek ana nisane pas wong do ziarah, oh iya iki anu mbah kae ngono. 20 tahun yang akan datang awake dhewe dadi mbah buyut, mbah canggah. Oh iki mbah kae lho, ngoten. Kita sudah hilang di muka bumi. Nama kita sudah tidak dikenal. Anak-anak kita sudah tidak mengenal anak turun kula panjenengan. Pramila monggo mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Mumpung isih urip
ngibadah kanthi tertib ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Makaten ingkang saged kula aturaken sampun 15 menit kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.